Hubungi CEO kita, Mas Bono. Kok bariki Bogor, Cengkareng, Prima, Bekasi. Minangkani parbutan saking Bapak Bono. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Sining guyung audio digital sekondang Mas Noal kali. Ugi cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Tan kantor kagem Lurahe Pondok Bahar. Mas Bono. Nandang susah kang tanpa upama Banget ngendira Wong sininggal Geni Rona Longso Jiwaku nyawang lakoni
dulu markane leloyo Kabaske rong nggih gunung nggih. Pak Bugel, Pak Bugel. Pripun? Di sini rong nggih gunung. siap Manyar sewu. Pripun, Bos? bablas kesik manyar sewu terus ngiru ke gunung Oh, nggih. Ora sandang ora kadang mitra wae mung kapilih kang Manyar sewu, Mas Eko. dinarimo genyobonto bisa paripurna tan kantor kagem lurahe Pondok Bahar Mas Bono ugi spesial kagem keluarga besar saking Cengkareng Kapuk Mas Min Pak Haji Rusman Sugeng Rawuh Bolo Cokenya Indonesia keluarga besar saking Keranggan Mas Ateng Mas Agus Mas Prayit Mangga. Bersantai saja.
Sugeng rawuh Pak Haji Dedi. Gitu kita. Mas Bono. Oh, ao, Mas Bogen. Ronggeng gunung Mas Hengki gayeng ke barang kendang miring. Matur sembah nuwun Mas Bono. Spesial keluarga besar Cengkareng Kampung. Monggo Mbak Min, Pak Haji Rusmi. Makan dilanjut malih. Nih keluarga besar Cengkareng. Oke. Mas Min. Kula nuwun. Dadi mlebu meneh. Monggo. Koncir kuning. Pak Den, salaman Matur nuwun. Balung janur. Kandas luwes. Ayo Bang. Boski. Boski Arno. Ayo bosku. Tarik Bos. Monggo masuk. Lancir kuning dedeke temu kiring kulite ronggeng Sampun, ayu sampun. esok pahit padu Matur sembah nuwun. kembang gadung rek maneh yang semake sak solahe iki jabira wayahe asar ronggeng gunung kandes luwes merati sapa nyawang masih sayang Tarik. marang bisa kadang sapa leno tengah Asri Sugeng rawuh. leno yuwana Nggih, matur sembah nuwun nggih, asar rumiyin nggih. jelas tak Bebe.
Dijoget bola jogetnya Mas Reza, Mas Demang. Khusus Medhi Jokek anggotane nek 5. Heeh. Nggih, siji Demak, loro Grandong, Parno. Sapa? Mas Wit. Reza Widodo Karo Wakit. Mas Demang. 5 kan? 5 kan? Wakitmu di wakit. Sing nge-lab ki 733. Sing nge-lab mulut. Yo, tarik. Biyen mula aku lilo menika Hendrik Kebayoran Lama. Cabut dhisik. Rebu-rebu rek ngawur. Yo, kudu no. Mosok yo ora Rebu ini malah wajib lho, Om. Cek iki Gajiane sik malam minggu. bablaske udan kangen karo rasa tresno. Spesial kagem Mas Tresno Motor. Iya, Dik. Tidak bisa hadir. Dik. Tapi beliau kirim duit 100.000 konku aku karo Tari. Tenan ora kowe iki. Kae sing rambutnya putih kae kano 100. Sing endi? Dek, bar kengko ya si Dedek minta kejomannya salak pulang. Oh
bos kecil karo Pak Deloso arep melu joget. Ya siap. Udan kangen bablaske rasa tresno. Biyen mula aku lilo Dika Kromo Dika Kromo marang si liya. Monggo Pak Deloso bos kecil. Pamujiku muga bisa Bagya Mulya Bagya Mulya langgeng salaminya. Mbak Yati maju, Mbak Eva maju. Sepeda bos kecil Pak De Kuloso Tresno motor koan kali deres iya Pak Deloso wis pirang taun lawase ana kene anteni sirane antu-antu kantu nunggu anti putih sampai rambutku. Mister Grandong Mbak Esti yang ada di Bekasi. Saya suwe sono tambah nama jroning ati dadi linglung udan kangen ora bisa dipendham ya Wong ayu ing kalong kali kanggo nambah nikahane ati alayum nadyan sak ketepe netra ati kelo muga iki juragan kayu jati ya rawuh Mas Tugiono. Heeh. Bablaske rasa tresno. Ngobarke suwuk. Didik dulu yang punya kicau mania. Monggo bos kecil. Pak Kembar. Ayo maju. Cowan. Wan. Wan. Spesial buat bos kecil Pak De Kuloso. Oke tak kantun kagem Tresno motor. Sopo kae kerek kemo kembang aku sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem Tresno motor sehat selalu. Bos kecil rasa tresno
tak kono. Sing gak ayo bos kecil karo Pak Deloso kuwi. Mongko setiaku atiku kepengen lati Pangatak Deki. Bablasnya pangatak. Pangatak spesial Pak Deloso. Mister Grandong Bugel Manianya Indonesia. Lah iku ora butuh isen-isen jroning yen ngono aku sing kocor apa sing Pak Deloso Ciledug Mister Joas. Sedulur tangan Mbak Ibu.